Bleset. Lah kok Bleset. wah iki gesere patung mempit nyapor iki iki lho golek ini waduh wah ciloko ki wah Sik. Kalau sing anyar iki. Kok gigi siapa? Untumu wedi lho wedi. Ayo dirayu sik, dirayu sik. Sik kok golek kok Sing di, sing di. Lah, sing kuduan lho, sing kuduan. Lah, sing kuduan lho, sing lho iku sing kuduan lho. Lah aku lho. Lah. Loh, lah kok. Mbak, enggak apa-apa kok, Mbak. Ngono kan awake iki. Enggak apa-apa. Wis jinah ya. Enggak gigi. Mbak, cilonggo iki. Kene wong ayu kene. Kene. Cocok angel meng. Mas. Sing golek. Waduh. Oh, digolek le. Golek lah. Bose. Sing di, Mas. Oh, lali kono. Sik lah gitu mon iki jarang goyang oleh sawer ya. Ya penting. Ayo. Situ mon iki aku iki. Gak enak pelajaran liyane iki iki. Loh, sing ora. Dhewe lah moro. Adekno mau apa kowe rumah saku kowe. Lah kok susah biasa. Nyapa sa? Sindene sok ngelirik aku ora. Jan. Aku muni susah iso ngelirik aku lho. Lha kira. Mas, iki rumah saku. Pegal serata. Yes. Wah, iki jan koyo nono manis tukang ngegong. Iki pengen ngene wah. Wah, bisa tukang gong ini iki, Pak. Sik. Piye, Wik? Lah, tok iya dah. Ampun doh, dan lah. Ampun doh. Yes, piye? Piye? Nah. Pak ya iki jual mahal dhisik. Ojo ya. Kenal lho. Keren di. Ora ngerti ya. Loh, ora Apa, Pak? ora ngerti bapak yang ngempet ya. Oh, bapak nggih. Bapak. Ora ngerti bapak yang ngempet. Yo, ya. Iya. Kreasi salam goyang.
pondok wit. Heeh, gua terus di pondok mlebu. Iya, Digendong tak digendong. rumah Piye to kuwi? yes, goyang karo kuwi gak apa-apa. Ya. Pai Jawa Part 2. Eh, wait. Lah, wait. Loh, ti bojomu ti, bojomu ilang lho. Kok yo setel. Pak Mar kita wae, Pak. Apa nama? Sosoknya tadi bobo guru. Salim nih Pak Bone. Ya. Ya. Heeh.